Walah kutak kabeh keterak barang. Kok tumben iki? Anu yo rasa ibarate. Kayak ngarek iki. Tak kabeh. Sekarang gara-gara gawe klip iki pemirsa. Pokoke bar gawe KO. Langsung sering 3 dino. Lagi ape mari penak iki. Terus keterak ngene nih. Jaring pemirsa. Tak kabeh iki. Kok tumben iki? Anu yo rasa ibarate. Kayak ngarek iki. Tak kabeh. Sekarang gara-gara gawe klip iki pemirsa. Pokoke bar gawe KO. Langsung sering 3 dino. Lagi ape mari penak iki. Terus keterak ngene nih. Jaring pemirsa. Tak kabeh iki. Dino pemirsa. Wis ana seminggu luweh ketoke. Ora iku. Iki men tadi kuwi. Wis to, kan wedok lho, lagi tangi. Dadi wis enek seminggunan lho pemirsa.
lagi musim terah pemirsa yo mae rondo watuk pilek ngelu campur. Jadi yo wis tak obati pemirsa ngantek cekung rasane. Loh. Ki yo mangan gak enak nek muni kudu rasa-rasen ki yo mangan apa iki gak enak pemirsa. Ning cangkem mergakno pahit. Beda nek ngono kae awake seger waras nyambel sek wis enak era kaprah. Jadi iki alhamdulillah yo mae wis rondok mending wis mari watuke yo ijek sithik-sithik pemirsa. Pileke yo ijek sithik-sithik cuma gak koyo wingi-wingi. Sing tak gumun iki yo anu pemirsa. Sak omah iki dununge iki kabeh sing ora mok Pak tok. Pak iki maune yo cuma wis diombeni bodrek flu batuk ping pindho mari. Dan nek mak kuwi ngantek-entek rong kebet. Sak kebet terus mari ngono ya pemirsa. Nek Pak wis mari. Lah mak yo ngono. Iki wis rondok mending mak ya pemirsa. Delalah ki ndek ingi Mas Andi telepon. Bar ndek ingi. Ndek ingi apa bar ndek ingi pemirsa? Mas Andi yo loro. Sirahe yo ngelu watuk pilek. Dadi pas iku jene wong tuwek ya pemirsa dikabari anake nek awake ya rondok tapi anak lanang nek muni ngene pemirsa awake rondok ndoyong kaya ngono. Lah terus tak kondang priksa jebule dekne kuwi make saurunge ngomong pas telepon kuwi Mas Andi wis priksa ning puskesmas kono pemirsa. Lah bareng tak tekoki wis priksa le wis piye iso jare tapi kuwi mok kanggo ping 3 tok iki engko anu BPJS kaya ngono nek cerita pemirsa ya. Dadi mak ya muni, "Loh, le kemungkinan menawa kertune iku kudu digawa mrono," mak iki ngono. "Mbah, Mak, tapi iki nggo KTP wis iso." "Terah iku le, saiki nggo KTP wis iso," mak terus ngono. Soale make ya sing dienggo KTP, terus genti make ngono to ya pemirsa. Terus dekne ya wis muni ngono ki mang. Muni nek kenek dienggo priksane ping 3 tok kaya ngono. Jenenge make kan ya terus bertanya-tanya. Lah kenek apa tek mok ping 3 tok? Soale kan BPJS kuwi kan saka pemerintah kan kasare seumur hidup ya pemirsa. BPJS kuwi. Terus aku muni ngene. Le kemungkinan kertu 6 kuwi kon gorono paling le. Soale nek BPJS kuwi kan ning dinggon apa nek ngarani ning dinggon panggone yo pijek iso ngono lho pemirsa. Kok iku kok ngono mang nek kondo. Dadine aku yo kondo yo karo Mas Andi ngono mang tak kon sing ati-ati nek mergawe. Ndelalah. Wis bar periksa terus ndek bengi iki telepon SMS nek mangkat. Yo tak sengeni pemirsa. Tak sengeni soalnya apa? Wong lagi kudu rasa-rasen kok mangkat kaya ngono lah. Sing Mas Andi nek muni iya mak engko gak entuk dhuwit. Nek muni ki ngono pemirsa, otomatis kan yo mak yo wah, di sing penting ki awake le, engko nek awake wis mari, wis sehat, lagi kerja neh, aku muni ngono. Wis rondok mending mak ngono dadi dek bengi yo telepon mulai jam 10. Nek muni yo gak adus pemirsa. Raup kemungkinan awake kan yo jek gak penak. Kaya ngono iki sedikit cerita soalnya ki mak yo serontok jek gak penak pemirsa. Iki mak arep lanjut goreng keripik pemirsa ya soalnya pengenane mak bareng gawe keripik kuwi urung sempet goreng, urung sempet tak review makan keripike. Iku ning komen ya ono sing muni ngene, "Mak kok digodhog enakan mentah." Terah enak langsung digoreng pemirsa ya cuma kan mak pengen tak gawe karak. Dadi nek digawe karak kuwi
sak wayah-wayah nek wayah udan apa wayah apa pengen goreng sithik kuwi aman. Maksudnya iki enak ngono pemirsa. Lah nek digoreng teles kuwi kudune langsung dipangan bedinone nek gak ngono dijual pemirsa yo. Kan iki tak gawek gadung maksudnya iki keripik gadung iki bukane terus gadung sing mengandung racun ngono kae kuwi gak pemirsa, gak sing diproses nganggo awu apa sing kaya wong jaman dahulu kala wong tuwek-tuwek kuwi gak. Keripik gadung ki ya menyok, diumbah dikum rong bengi. Soale kaya yungku biyen nek gawe ki ya ngono dikum rong bengi. Bar dikum rong bengi diumbah resik. Cara mena suwengi diukum, diubah neh terus dikum neh ngantek suwengi neh. Ya hitungane ki rong bengi pemirsa. Bareng kuwi iku terus dibumboni terus digodhog sedelok antarane 5 menit lah apa 10 menit. Digodhog dientas terus dijemur kaya ngono kuwi jenenge gadung. Istilah keripik karakan. Kaya ngono pemirsa yo. Iki mae ape persiapan kita goreng keripik. Jadi percobaan digoreng ben kena dienggo cemilan. Tak jemur dapat 2 kresek. Kok ketali pati? Nek ini kan bisa disimpan pemirsa. Guntingku mang diwi. Guntingnya mana gunting? Enak pemirsa. Padahal bertanggung gunting minyak ini. Panas. Guntingnya mana? Iki lho kowe kok jelali. Tuh. Nek kuwi tak ijo ama. Lah kok suwe ya. Kuwi kawan. Tuh, semute pateng celek iki lho. Gara-gara rambok keripik iki. Entek pirang dina, 3 dina apa 4 dina. Mak kudu aras-arasen, ngelu atuk pilek walah campur pemirsa. Jadi pirang-pirang mak ora ke video. Ya ora ngarit ya ora apa pemirsa pokoke mak masak tok wis. Wis ora apa iki mau kok putar kacir ning ngarep keterak angin. Tok wis garing tinggal dicoba digoreng pemirsa ya. Iku nunggu minyak gorengnya pemirsa. Soalnya urung tuku mau karek saiki, kok nek saiki kan gak iso mekar. Jadi nanti dicoba digoreng dulu iki lagi dintas. Nek lagi dintas ki jek panas pemirsa. Jadi ben rondok adem. Tuh. Garing. Sak ember dadi sak mene. Andele mbuh marai. Goreng kok pemirsa yo. Tinggal nunggu penggorengannya, ditunggu penggorengan keripik gandungnya ya pemirsa. Keripik gandung ki digadung pemirsa, nek ngarani ki keripik singkong gadung, bukannya gadung sing nganggo awu apa iku. Kan ono tapi nek mae keripik singkong gadung sing dikumpang bengi. Wis tinggal digoreng.
kowe. Sapa meneh duwe baking powder tambah empuk pemirsa. Pengene empuk empuk wi dipretek wi. Empuk. Keprasku ndi ya? Meja ngarep lho. Wis adem kurung. Nek wis adem adus, nek kurang ra apa-apa. Ceplok. Tolong jebukno keplas e, Nduk. Nang ngarep lho, nang meja ngarep. Yo tak gawekno cemilan kowe. Apa nek ana dibengak-bengok apa nangis sandalan nangis. Makasih. Nah, nyicipi pula. Oh. Akeh kok iki. Wis 100 pemirsa engko nek wis 100 tak dhek toples kene. Mari jak nek koran kok yo. Kuku-kuku sing ora kanggo. Innalillahi wa inna ilaihi. Oh alah yo. Lok wi.
Iki jenenge kripik gadung. Kripik gadung alias kripik karakan. Si panas tapi kalau nih ember. Si panas saya? Ya. Ras. Asin. Gak, berarti kayak iraiku kan nek mateng kita beri iraiku ae. Saya tak kayak iraiku ambil aja bubuk ben iso. Bawang. Kok gak terasa? Sedikit kandelan pemirsa. Nek ngewisi kandelan alate gak iso nik gawe tipis. Bar kena embun hujan rondok ora garing. Gak garing sering. Embunan ngono ki lho pemirsa. Maune ya wis garing sering. Wis selesai, gak usah banyak-banyak nek goreng. Wis ya wi, tak menehi ya. Itu terlalu sawet. Selesai. Oh, kabeh crispy deh. Ini pas ya, Wi? Pas ya. Terus rasa dikek ini wis asin. Wis krasa, mang jeremu gak krasa. Tapi tak langsung ini panas. Oh. Ini wis gak usah diadai plastik. Resek. Terus patunan. Ada nama itu. Keripik gadung. Singkong. Ya, mak emek sithik pemirsa yo. Aduh. Wis. Apa nek dilungkas sih? Apa aku nyanyi? Wis. Gurih, rasa bawang. Rasa royco. Oh, krepyas. Apa nih? Kahang.
Sanggup keripik. Salim tak aku. Tanganku lengotok ini. Gak usah. Gak apa. Bentar ya. Mangkal pemirsa. Empuk ya, Wi ya. Empuk ya. Empuk pemirsa, alhamdulillah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wandel pemirsa. Ora iso nipisno nganggo alate. Tapi alhamdulillah ya empuk. Soalnya dikai kapur sirih. Sopok emang. Enek tamu sapa ya, Rek? Mbah Pa. Kayak Yati. Kayak Yati, kayaknya kok Bapak bakul sego jagung pemirsa dadi gak roh mae. Penasaran. Mbah Pa hale. Mbah Pa. Oh alah ya Allah. Mbak Yune le pemirsa.